The most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Salam budaya rahayu. Ketemu maneh nunggil rasa lan nunggal sedya ana radio Rasmaso ing program Bawarasa Budaya Jawa. Sawetara kagem para sanak sedulurku sing kepengin paring pandangan utawa pitakon ngenani bab kabudayan Jawa utawa jrentreh-jrentrehe kang prasaja. Lire prasaja ora ngandhut kawruh-kawruh kang sinengker tur adoh yen ginayuh ing nalar. Panjenengan kabeh isa telepon utawa SMS ana ing angka 085 736 4454 4472 utawa WA ana ing angka 082 245 433 ndarantu ya dulur-dulur. Sawetara ana pandangan saka kadang sing ndarbeni angka telepon 6153 ing wurinipun. Dene anggenipun paring pandangan katuran sugeng dalu inggih kadang kagungan 6,53 menapa inggih jaman menika kala wau pinara dados sekawan ing antawisipun ing jaman Kertayoga Dwi Para Yoga Tritya Yoga ugi Kaliyoga lan ing jaman punika menapa inggih leres amanggi wonten ing jaman Kaliyoga. Mobile menika pinangka jangka iki. Jangka miturut etanganipun para sepuh kala rumiyin kanthi sarana titen. Titen menika kala wau sampun ngantos kula lan panjenengan kanthi cekak anggenipun sami nyuraosi liripun tembung titen menika kala wau saking tembung titian. Liripun titian menika titi menika nyawang utawi pandang. An menika kala wau makarya. Penambang an menika tegesipun makarya. Ingkang ateges menika tembung titen menika satuhunipun saking cara pandang. Cara pandang wong Jawa. Ngaten iki. Terus ana kene diarani jaman Kertayoga. Kerta kuwi mau makmur. Jaman kemakmuran utawa jaman keemasan. Jaman Dwi Para Yoga. Jamane wong mulah malih, jamane kang kebak ing samudana utawa tembung kaprahe akeh kepalsuan. Yen dipadhake ana ing wesi kuwi mau tembaga. Njuk ngancik jaman Tritya Yoga. Jaman perak. Jamane wong seneng ajak-ajak jujur, jamane wong seneng ajak-ajak apa anane. Umpama sinawa apa wae kuwi mau sumbering kawruh cetha lan gampang tinanggapan kanthi nalar sing jakep ora ngaya-wara. Terus ngantik jaman Kaliyoga. Kali kuwi mau kasektene Bathara Siwa
Betari Kali. Nut wewarahe wong Jawa kuno. Ana ing kono jaman pralina utawa jaman peleburan. Mula ana ing kono kapraing sing padha ngarani jaman akeh bebendu, jaman akeh pagebluk kang diarani jaman Kaliyuga. Yen wis ngancik jaman Kaliyuga ing mengko sapundating jaman Kaliyuga nemoni jaman Kertayuga maneh. Dening perangan-perangan jangka kuwi ana kang lumakune mung kanthi 32 taun utawa saabad, ana kang mlakune saabad lan ana kang mlakune nganti tekan 7 abad. Tuladhane jangka kang dawa ana Nuswantara kuwi mau ana Kajayan. Duk nalikaning abad 7 ana ing Sriwijaya sing dununge ana Pulo Sumatera. Terus sarampunge kuwi nemoni lelakon-lelakon maneh anu dumateng kekitering jaman maneh ngalami jaman Dwipara Yoga, Tritaya Yoga lan jaman Kaliyuga maneh. Ing samangkone duk jaman abad 14 ana Nuswantara ana Kajayan meneh utawa nemu jaman keemasan meneh ana ing jaman Majapahit nalikaning Hayam Wuruk lan Gajah Mada kang dadi pepatihe. Nanging sawising kuwi ya nemoni lelakon-lelakon meneh. Nemoni lelakon-lelakon kang ngedohke saka Kartayuga nganti tumekaning jaman ganti gumanti nganti seprene. Iki wis ketemu ana ing abad 21 mbok menawa wae ana ing abad 21 iki ana kang miyak himanda ingkang anggelimputi ana ing Nuswantara saengga ing mengkone senajan to aku lan panjenengan kabeh dudu sing nemoni jaman Kertayuga nanging mbok menawa anak putuku anak putu panjenengan kang bakal nemoni. Aja sumelang ana ing ati, aja walang ati lan aja kuwatir ing rasane, aja kuwatir ing pikire. Sekabehing lelakon kuwi mau mung semendhe ana purbaning Gusti. Ana wewangsaning para sepuh kridaning ati tan kuwawa mbedhah kuthaning pasti budidayaning manungsa ora bakal bisa ndhisiki garising kawasa. Mula kanthi kuwi supaya bisa meper rasa kuwatir, meper rasa sumelang ana ing ati, ayo kabeh padha ngrasuk budaya sing bener, ngrasuk agama kang satuhu. Liring ngene, aja mung kanggo kekemeran, aja mung kanggo golek pangalembana lan apresiasi ing sapepadane, nanging nggone ngrasuk budaya pewarahing wong tuwa lan anggone ngrasuk agamane sewang-sewangan. Ayo padha njukuk inspirasi, njukuk motivasi saka sumbering budaya lan agama. Yen wong Jawa padha kandha njukuk ananing dewa ndaruning kadewatan ya kuwi kepinteran utawa kawruh ngilmu lan njukuk jaya ndaruning kajayan greget karkat anggene padha gumregah ngupadi marang bab-bab kang luwih bener lan becik kanthi mbok ora ngluputake wong liyane nanging padha adeg golek bener. Sing bener kuwi mau kena dirasuk dening sapa wae. Mbuh apa agamane, mbuh saka ngendi suku bangsane lan saka ngendi
asal muasali. Para sedulur, iki tak baleni meneh nomor HP sing kira-kira ana sedulur sing mbutuhake pitakon utawa pandangon. Ing antarane yen telepon utawa SMS panjenengan kabeh bisa ana ing angka 085 736 4544 Yen lumantar WA panjenengan kabeh iso sesambungan karo 082 245 433 Cukup semene wae dhisik dulur nganti sapatemon ana ing giaran sacandhake. Wusanane yen ana luputku sing gedhe pangapurane. Salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu.